Abang tahu obat-obat sakit kepala? Tahu? Coba sebutkan. Oskadon, Gambarnya laki-laki. Bodrex, Gambarnya juga laki-laki. Paramex. Juga gambarnya laki-laki. Jadi, laki-laki lebih gampang sakit kepala daripada wanita. Terus Pertanyaannya, kenapa laki-laki lebih gampang sakit kepala daripada wanita? karena laki-laki kepala rumah tangga. Salah. Jawabannya sangat ilmiah. Karena laki-laki yang mencari nafkah. Kurang tepat Terus apa dong? karena laki-laki punya dua kepala. Kepala atas mikirin ekonomi. Kepala bawah mikirin apem. Apa bener toh? Basa Jawane barat iki kelon. Kulon. Iya aja karo nyentak ngono lho. KULON. Lah nyapa dadak didikte barang. Wis seruh aku. Nek kelon wing kok bengi. Lah nyapa ngenteni bengi. Awan apa ya ora oleh apa piye? Iki ngono bulan Ramadan awan-awan ora oleh kelon. Wah iya lali aku. Kutuk nganggo kecap iku. Aja toh. Ini parah ini. Bu dokter, tolong kasih saya obat tidur ya. Karena beberapa hari ini saya susah tidur. Ini saya kasih 3 macam obat. Yang merah untuk mimpi bertemu dengan Nikita Willy. Wow, Ini yang putih untuk mimpi bertemu dengan Yuni Sara. wah, Bu dokter hebat. Ini yang kuning untuk mimpi bertemu dengan Luna Maya. Asik. Benar nih obatnya dok. Kalau saya minum 3 sekaligus, gimana dok? Kalau minum 3 sekaligus, Bapak bertemu langsung dengan Nike Ardila. Wong wedok ya padha. Ana sing rupane ayu ning cerewete rambut tai. Ngono. Ana sing rupane ayu ya mboten cerewet ning lara-laranen. Angger bar dinggo mesti nyontekno. Wong lanang apa nganggo ya ngitung iki duwite cukup nggo sontek apa ora. Ana sing rupane ora pati ayu, ya biasa tapi sehat, kuat modele. Apa-apa digotongi kabeh. Nanti bekakas omahku ya resik diusung. Rupane elek tapi suwehat, ora tau lara, sehat. Sambar bledeke murup kok. Marah bledeke sing mencelat kok. Terus kewan sing paling nguwayel sak donya. Lho, sing paling ngayal dhewe ki ya asu no. Orang Asu dek, masalah dia nu juwegok kae lho asu dibandem barangnya juwegok kae. Kurang Pak Peh, Pak Yudo nyapa lho. Lah apa? Ketek, Pak. Lho, nyapa kok ketek? Lho kok ngeyel to sampean. Ngene lho, akan tekok mang. Kewan sing paling nguwelek sak donya apa jerapah? Jerapah. Pinter, Pak. Heeh. Kewan sing paling ngeyel sak donya iki Asu. kurang, Pak. Juwenggong iku Lah malah ora enak. Macan. Duduk, Pak. Apa? Diomongi ketek kok ngeyel. Nyapa kok ketek? Lho kok ngeyel to sampean. Ngene lho, Pak. So. Dek, kamu mau nggak jadi istriku? Mau bang, tapi ada syaratnya. Katakan saja. Apa syaratnya, dek? Aku butuh perhatian. Nih, orang yang paling perhatian. Dari ujung kaki sampai ujung rambutmu, dek. Pasti aku perhatikan. Dek yakin hanya butuh perhatian? Ya, perhatian. Perhiasan. Kalau H, Harta. T, Tabungan. I, Investasi. K. Kalau An, Warisan. Jadi abang kapan mau melamar adek? nggak jadi. Aku takut perhatianmu, dek.
Iki wis tuwek jane tapi polamu koyo ABG, koyo wong gatelen nih. Yo ben. Yo ben, lek tok iki pengen codot yo mau tekenan bareng. Jare sapa tanggoku wis tuwek tapi ora tekenan. Anu arepe gatelen arepe mbok kukur nyampe iki. Gorene to tak kukur nih mumpung tanganku resik. Kok suruh masaku, kalau kok jaran gatelen yo ben. Wong aku sing pola kok aku sing kepanasan sing gibah. Tarah kene penonton kok. Sing ngangkem ki kok rumah saku glekok jaran. Sopo? Kuwi tak omongi kowe. Mbok omong apa neh? Gatelen yo ben. Timbang gatelen gorene tak kukurne. Aku suwira polah iki. Polah dhewe apa yo menak no. Ayo polah karo aku yo ben sadu. Ini parahnya. Dek, Apa? umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to? Nyapo ora gelem. Alah Mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Ya. Mesti ngono kuwi lho, nang kadung dolanan HP terus mbudek ki nek dicelukino. Nyapa to, Mah? SMS sapa to? Rendomu to? Dolanan game lho. Alah, mesti sang. Aku mau petukan rendomu. Petuk nang ndi? Ning ngisor, ning saning kolam pas aku mlaku-mlaku. Tuh mbok takoni apa? Tak takoki nyapu mbek kene, Mbak. Aku ngono jare ngenteni Mas, ngenteni raimu lho ya. Lho kok jaran ora nyandak rai ra iso ya. Terus aku kan penasaran. Terus tak takoki, Mbak, sana nyapa to kok seneng karo Mas Jeki duwe bojo aku ngono. Aku tapi anu wong, Mbak, aku seneng Mas soal-soal wong ganteng. Rangkasanmu dhewe ganteng ya. Tara yo ganteng tenan lho. Yo kowe ganteng iya, makanya aku terus tenan. Wis nang kono, temparan kono lho, ngenteni ning kono yo garing tenan ya. Lah iya. Yo sangune, Mah. Kene ya. Kene ning saku. Juga duwe ning guntas yang Asine nang ndi? kamarnya. Cukup dhewe ya. Yo ndang kono aku udah senam lho. Kuwi celanamu mbok ganti ra kuwi. Delok lho. Ngapel-ngapeli wong iso celanane iso jebol kabeh wae ngono kuwi lho. Yan wong. Tara golek celana sing enek jendelane lho, ben isis. Saling ngono. Saling serapi. Yo. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parahnya. Wis elek, lemu, kakean pola, gek nyapa ngono kuwi dolanan TikTok. Hei! Aku kuota ra njaluk kowe, HP o tuku-tuku dhewe, mangan ora ngredit kowe kok rumangsane lancang. Apa rumangsane sing oleh TikTokan joget-joget ning TikTokan wong kuru tok. Wong lemu ora oleh. Kok perasaku lancang. Ngono kuwi aturane sapa? TikTok lho ora duwe aturan. Wong lemu dilarang joget-joget ning TikTok ora enek.
ora usah kenyih kowe. Kok rumangsaku lancang celutak men lancang keme kuwi. Wes terus nih, gawe geng-gengku gawe sing gemoy-gemoy kuwi. Terus nih, los. Nyapo? Lancang merasa celutak. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Aja macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambu terasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanang iki uripe hampa mergo gak duwe dhuwit iki lho. Plonga-plongo tolah, toleh. Nek kelakon awakmu dadi bojoku no tak kono omah ae. Ora oleh ning ndi-ndi. Ngono ya tenan. Ya tenan to. Aku no ya malah sing moh. Lah dipenakne kok moh iki piye to? Mosok aku mek gun kon masak ra mau sentuh blas. Yo panggah disentuh no. Ora trimo disentuh, yo tak glebak nih barang. Gaweanmu gur turu. Lupute turu mancing. Lupute mancing ngising wong ora nek gawean liyane. Kae lho, dikeki gawean Pak Bayan. Dikon ngopo? Kon ngabuk ning sawah karo Pak Bayan. Gah. Awakku ya ireng. Sing penting ki nyambut gawe. Lah kowe iki nek gak gelem ireng, wong lanang kok wedi ireng. Tak sayaki apa piye? Kowe ku darah cintane. Alah ora masalah ireng putih perkara cinta kuwi. Sing penting kowe iki nyambut gawe. Angger gelem nyambut gawe kok cinta. Putih lah nek nggur turu kaya ngono kae yo. Iya. Nah. Iki kok ketonggo. Mulane sing